kewong kang podo lali utawa podo mlali yen bakale sapa wae mesti mati ditakoni mungkar lan nakir ditakoni ra iso dipikir yen keliru rasane koyo kisamber petir sapa to kuwi Gusti podo lali utawa podo mlali yen bakale sapa wae mesti mati ditakoni tungkar lan akhir ditakoni ra iso dipikir yen keliru rasane koyo disamber petir.